Sinawang datan boseni nyawang wong ayu leman rekoso tak lakonane anggeraku oleh nyawang wong ayu lambimu abang yen mukti bareng aku ya kurup angger tresno kumbok tapa sapa wong sing rakedanan ripate lala lala awe awe gemuyumu sayangi anakku loro radudo kowe uga duwe garwa apa bisa katurutan momotra bebarengan ku kedanan rina wengi montan sakelingan kedanan rawat ibarate kodho gayung lintang tak rewangi pati geni papriye ben karo lulu atine bakal rapi mong sliramu wong ayu sing tak tresnani sapa wong sing rakedanan ate blala blala ngawe ngawe kaku garasa atiku
sinawa esem kemoyomu sayang anakku loro rakudo kowe uga duwe garwa bisa kasembadan momong putra urip bebarengan mung tansah kelingan kedanan rawan ibarate kodhok gayuh lintang Jan pokoknya Jan gayeng bersama sangkur ya sawung galing ngene panjenenganipun bapa sapa ki jenenge kok ya lali Kang Ran rewangi pati geni papriye ben lulu atine bakal rapi mong sliramu riya tak tresnani Pak nuwun sewu